Bismillahirrahmanirrahim. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja mau anut ulama sito. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kula bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik Al-Balkhi iku wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetep alim guru. Jadi masyhur. Dene iku asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dia donatur santri, sering ngekei duit pondok, ngekei duit santri. Gara-gara dia tasawuf itu roh, tenggene padang pasir, ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya, itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan, delalah ditegir dipakani kancang-kancang. Dia matur gurune. Ya Ustadz, saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur, pulau tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurunya gue ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Jadi al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Kan lucu kan, dia kok milih posisi anut manuk sing dipakani. Lagi aku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra kena. Wong aja dulu ya khairum naladis. Ini Pak Guru rasi kemarin. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan yang ngolah apa ke niru sing dipakani, kok gak niru sing makani. Makanya guru itu penting karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji be wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Tawa koyo kowe pisan niku bagus artinya. Wes penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran iku iso dirusak tenan nek ana pembanding. Kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ra tau sinau nyen malaikat itu standar. Malaikat Israil niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israil, Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tumo ana Khalil yumi itu Khalilah, masa kekasih mateni sing dikasih? Pasti Anda salah. Israil balik, kemudian kan mau mikir ngomong standar ya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Ngosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim Khaliluka begini-begini. Terus jawab Allah, bilang ke Ibrahim, wahal ro'etal khalila yakrohu ayyal ko khalila. Malaikat tuh ilmu ada nih. Jadi pangeran ngeten nih, mosok kekasih rasyap ketemu sing dikasih. Iya, wis mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada beban. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid buta. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya ada anak. Gak kawin, akhirnya ada. Terus khusyuknya ra karuan. Khusyuk. Ora digasan karo rugen kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal nek ditabuk pipine kanan dikekno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata tak dar di depan umum. Nabi itu sering dar di depan umum. Metuki tamu beda. Senengane Nabi ngetokno anak dar. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sak urip-uripe ora tau ngangge bantal. Ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Itu bisa aku. Khusus. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nak dari sing enak senengane dahar ziro asatin. Napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, amiti miskinan ora kabeh. Nabi senengane dahar ziro anapa? Satin. Orang kaya kue kecelok suga cek tempe, Nabi kecelok melarat dari cek daging nopo.
Niki cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Makanya cara Nabi Isa Nabi Muhammad kejujukan, bener aku tahu aman gak di pengiranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh liwat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin, yo ora duwe, kadang yang diutang, macam-macam. Nabi gak ada utang, nanti kabudut dia utang. Wong Yahudi bisa. Kalau Nabi nanti buatan gada Siti Nafakah tentang istrinya 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan. Harus ada jaminan, Mat. Aku dipercaya langit, masuk gini. Wah, cara umat, aku ora percaya kowe. Mbak Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia, tidak Tuhan. Isa gara-gara seperti itu. Nah artinya kadang kita ini hanya halusinasi ya, karena kita wong khusyuk bayang wong apik ku sing ra kawin, sing omongan hati-hati sing. Justru akhirnya wong kultuske berlebihan. Nah, berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong kaya kula biasa, kadang miso barang macam-macam. Nak salah rapati dinut. Lah nek kowe terlalu khusyuk, pas salah pun iki sirine mungkobala. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin yo diputra diputu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kula bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak. Umatillah orang arah putus. Nganti koyo napa? Pengen. Nah, kok jelas pangeran lam yalid walhamdulillah. Saiki Nabi yula. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran ra dibojo, Nabi gak ada bojo. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering muka syafah pas dahar. Pas dahar itu Nabi muka syafah. Itu sir kata ulama, sirinya apa kok Nabi itu pas dahar malah muka syafah. Nabi itu ngerti alam al-malail ala seringnya pas dahar. Ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Engko kena rata terang, no, mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Lah ya melane ngaji. Jadi ojo dadi faqih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga-muga salah sitok diparingi pangeran milih. Milih faqih apa milih sufi? Apa kan? Milih suka dan bosan marat. Eleng-eleng terus kula wau fatwa gitu, terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggape mutanajis. Anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena najis, artinya kena jisu. Ya mau misalnya ono wong selingkuh, duit pertama kan kok hasil adol gabah, bareng tinggu urukan paham dan orang pinter. Padahal orang soleh, rata selingkuh, rata segelem, terus bareng kena wong maksiat, apa kan? Mutanajis. Tapi kan duit kan asal usulnya halal, yo tohir, yo halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Dadi ning donya iku tuwa halal mau tak jamin ning donya iku tuwa. Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusine Imam Syafi'i bin Saiban Ar-Ra'i, kalau melihat filosofi zakat adalah tathhirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci.
Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D kita. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan mau serawan subhat kabeh. Iya toh. Lho yang menakoni ada sok suci. Bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah, sapa sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan keng abah, abah dulure piro 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai tiyane ra kiai menen sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur ya nak ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kathah sing kiai mbah kula tok dulure papat. Ya untuk paling akeh. Nak ngandani putu-putu nek ngono. Cung aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dienggo maslahat pondok ya ora ono hisabe, tapi nak nggo hadun nafsi ya hisabe akeh. Aku untuk akeh ku asline ora jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak nggo hadun nafsi ya haram nak dienggo pondok maslahat halal. Ya nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Podo ae bener saya benar. Tapi ya bener Imam Syafi'i. Lah nak mau melarat zakat. Ku dikekno sapa? Terus nak maknane hadis tu khadu min aghniyaihim faturadu ala fuqara itu ya zakat dijupuk kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan kaum melarat dioperno. Melarat. Bangun asing mau melarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustafa padha melarate. Kang, aku melarat Kang, tapi aku butuh zakat takekno kowe. Terus jare Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Tak malah per-peran. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulat. Aku ramai haram, ada bulat. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi lah, nak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang darah haram, dosa sebenarnya kan. Lho kula seneng itu ngampar ke. Seneng meneh sing gelem zakat. Seneng meneh sing gelem. Nah, mulane ana wong njaluk ku ya haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoki. Wong njaluk kan haram. Kemudian nak sak dhuwure kebutuhannya kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoki. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Nggih ganjaran. Wasilah yo ya mergi jenengan jaluki. Wong ngene iku nak ora tak jaluki lali lho, pentinge ngekeki. Aduh ya kok penak. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jaluki lali kewajibane apa? Nek. Ya repot. Tapi coba terus jaluk lho. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembandinge, iku yo terus rubah. Amlane nak ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding-banding. Pun kula terusno iki. Nah, mau kan bakas halal gitu, terus niku penting ya, jadi halal niku halalu hukmin la halalu napa aine ngeling ya halal iku halalu hukmin la halalu aine. Misale kaya Mustafa kok mangan daging asu. Dekne ra ro nek iku daging asu, ya halal. Senajan to aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu aine. Mulane masyhur cerita teng Kudus yo Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya teng Kudus. Niku tesih buyut kula. Tesih buyut-buyut kula. Niku pernah mau dipermalukan Cina. Perkarane wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekeki ngerti wong sekelilingnya nak ape nyuguhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi wis didahar mek santri-santrine. Di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Yai tadi. Yang kone kan Raden Asnawi isin.
Dasar wong alim, alhamdulillah jeng cara ora dibodoni ora rasane daging ansis. Cari jeneng wasem jebule wong ora isen tenang ya. Alhamdulillah jeng yo dibodoni, cara ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Wis halal ro rasane sampe kanane dibodoni. Ngene tadi fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Eling-eling tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kayak makan duit syubhat kayak roh, atau makan daging asu kayak roh, statusnya halal. Padahal ainnya haram. Ada fal halal halal hukmin la halal ain. Yang pentingnya ngaji gitu. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodohi wah. Wah yo repot yo sing alami wae. Kulo seneng be ulama-ulama. Tak seneng ini ku napa ge? Ngawure iki cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang atau misalnya Mustafa Berukin dolan tengen kula. Bareng mulai Mustafa ngrasani kula, sing elek-elek kula. Terus Rukin matur kula, "Gus, Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan nganyek jenengan, ngrasani jenengan." Jari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning ngarepku rawani. Imam Syafi'i delok donya ku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu kecewa, wah asem jebule. Sono ceritane Habib alim alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas melarat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, Beb. Temen jenengan tuh ndak ada yang bener. Ketika Anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah pas melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter mulai, wajar wong pinter ku teke hebat terus. Wah kondang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rugen suka dodolan, bareng melarat dodolan, kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah nanti tamoni reso hormat. Bagus dong pas dara aku melarat dodolan. Dodolan malah aku bingung. Aku sih nomor untuk kono kok. Nah, mulanya selama ini kita mesti ngeritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Tenang tau. Mulane kene ana rodo wahyu nyepelekno kowe ro kowe ngidu wong ra kanggo bagus dong gaden aku ra zina bagus pokoke ngono pokoke nak ramah mbek aku kecoba malah masalah ya tak kan jan ulama iku wis disen uteke wis beda kira ora rasane dadi ulama to mulane cara pandangem cek koyo wong awam zaman akhir kanca do khianat tak sugih do moro tak melarat ya malah penak melarat didolani malah bingung melarat kok jadi tontonan tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan paham ya ora didolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo kanca dolan kan malah isin ada ora ono sing aman, paham kan yo? Mulane semua sing niru ulama-ulama di cek penak ngadepi hukum sosial dari website. Oh, tiang sing molak-malik job jenengan atau jogo ngrasani jenengan bagus dong, berarti aku wibawa. Ning arepku nyatane rawani. Nah, mulane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani-wani tenan. Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono kok ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dene yo faqih yo sufi mau. Dadi faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan. Wal maqala at-tasi'ata asyrata. Utai maqalah kang kaping 19. Iku ngene. Ukhiyat den wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atini fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasahtuka. Atik ta'ato sirani ingsun. Dadi nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe ta'ato ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ing sira. Kowe kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala ta'sil lan aja durakani sira ning ingsun fi ma ing dalam perkara nasahtu kan nasihati ingsun ka ing sira. Evi matik sing dalam perkara da'u tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fihi kang iku ing dalem as-salahu te kaapiane dunya akhirat. Nah itu kala nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara
fi kang tetep ing dalem al fasadu terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna ngene kamalul akti darane akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala wastina bisakhatihi utawa suftihi samin lan ngeduwi gendune Allah diandarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi gendune Allah ora kok penemu ilmu apa ora wae wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari fasila fudalika tesulayane iki ku jununun gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngendikan kasar kula tak lumayan darani sampean murajil. Imam Gugam berarti saya darani wong ora bener gendeng ya, Pak. Fasila fudalika jununun. Iku maknane edan. Ulama dhisik keras-keras atas napa? Taman naita antam si faqihan munadhira bi ghairi ana enwal jununu kono kowe kepen ngalim ngalama tapi ra tau sinanu kowe tak kandhani ya edan iku macem-macem. Dadi saya ora ketika itu asline kasar-kasar. Dadi taman naita antam si faqihan munadhira tapi bihoiri anaen mau kangelan mau sinanu wal jununu kono edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah maksudnya. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busufti. Sakhoti itu sukti sami. Artinya fakhilafu dzalika ada uang rangono berarti makanya jenengan barang rada penak. Baru kaitan kowe rapati mukallaf. Nara mukallaf ora kena bisa malah aman seneng ro aman. Entar kok pengen kok keliru edan Gusti. Tapi ora takoki, lah kok ora duit. Edan modern. Edan kok ora apa? Nah dari kancaku ora, wong edan iku cerdas. Sarok wong edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok ora pikiran wong edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi ro logikane. Dadi dene penganalisis wong. Parah kanca kula. Dia nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji mahal iki ngaji ya. Nabe Gus yang terkenal jadab, mau tenan nyucup. Alasannya dhuwur dekne. Kan wonten jadab terkenal wali. Wah, ben kancane nyucup dekne ora nyucup. Lho cung ora nyucup dekne. Mau dhuwur kula. Kono lagi jadab kula sedan. Jare dhuwur dekne jare. Kono lagi jadab aku sedan. Ya Allah Gusti ya ditakdir di murid ngene. Dan bocah pinter sakit maca mahal iki. Murid macam-macam wis. Ana sing sopan gobloke ra karuan. Lah kono lagi jazab aku sapa? Edan. Itu dhurene cara dene mergo edan wis derajate tertinggi. Ya, tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah, ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah nggih napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah kok rumah sakit jiwa ora beb. Wong sing ngono ku miliatan. Soale wal jununu.